Pun kula menika namung anakipun bapak, namung saking dusun lemah teles mriki kek panjenengan dalem menika jejering pangeran. Menapa nggih mboten badhe ngringsemaken asma panjenengan dalem? Aku ra wis bola-bali kondro to. Jejering pangeran kuwi yen aku ana ing kraton. Ning yen ana ing kene ra padha karo kowe to. Aku mung butuh wangsulanmu. Nampa katresnanku apa ora? Pripun nggih? Kok pripun nggih? Apa pancen kowe wis duwe pacangan utawa wong sing mbok tresnani? Dereng. Lah kene durung. Lah ngono kuwi to. Ning napa njek kelampahan to jeng pangeran. Gegarane wong jagongan bisa rembukan barengan ini ya panjang waktunya ora gampang. Mbak menawi menika tresna paringi Gusti Kang Akarya jagat, kula kalian panjenengan dalam sakit sesambungan sesaketan ngaten menika. Mula kaya ngono kuwi. Inggih. Luput pisan kena Dewa, dewi, lir, dan lain.
Jadi pangeran yang soleh yang bawa.